Woi, ngerti ora? Aku ki yo tangi kawanan, tangi setengah limo, baru tangi astagfirullahaladzim jirekku iki. Ini otak kemana lagi ki video ki piye to lek ngedit ki isone enek terus nggih enek piye to muraiku ki. Wis lah pokoke aku sing ngedit iku yo sak share-ku to guys. Apa mbok delok yo bersyukur, ora mbok delok yo wes ngono guys. Nah semoga sing ndelok yo akeh, yo kabeh yo konten kreator ki yo kabeh pengen sing ndelok iso sampai mm-an, ora mencret lo maksudnya. Miliarder. Nah iku pokoknya lek duite yo iso akeh juga guys, ngono guys. Lah deloken yo aku ki yo masamu ki ora kesel apa? Kesel sakjane iki aku ki ternyata iki udan. Aku yo wis tangi kawanan penuh dengan kesibukan iki lek tangi sih ini romansane ora mumet guys. Yo wis nek nolak guys aku lek cerita yo guys, soalnya bareng ini yo wis entek juga soalnya guys. Apa nih aku lek cerita setitik ae guys, rasa akeh-akeh sesuk wis beda cerita saiki cerita ngene.